Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatullah ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin wa ba'du. Hadirin jamaah salat Isya yang dirahmati Allah. Monggo ingkang sepisan nunjukaken rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan sedaya sampun dipun paringi nikmat ingkang kathah dumateng Allah. Nikmat arupi nikmat iman saha nikmat Islam. Langkung-langkung wonten ing sat menika kita waget kepanggihan nggih menika kranten nikmatipun Allah ugi. Nggih menika nikmat sehat, nikmat sempat. Pramila menika mestinipun monggo kita tansah ningkataken syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nambahi anggen kula panjenengan sedaya nindakaken ibadah wulan Ramadan menika kanthi berbagai macam ibadah ingkang waget kita tindakaken. Para rawuh ingkang dipun rahmati Allah, bilih Allah Subhanahu wa taala menika mensyariatkan wulan Ramadan menika kagem kita menika tujuanipun kados pundi. Mboten namung nggih tujuanipun kados umat-umat ingkang sak sampunipun nggih menika dipun ngendikaaken A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu, hei wong-wong kang padha iman, kutiba 'alaikumus syiyam, diwajibaken marang sira kabeh apa asyamu poso kama kutiba alal ladzina min qablikum kaya dene wis dipun wajibaken min qablikum sadurunge sampeyan kabeh sira kabeh la'allakum tattaqun supayane sira kabeh padha takwa. Dadi wong-wong sing takwa. Dados mangertoso bilih Allah Subhanahu wa taala kanthi sifat Rahman rahimipun dhateng kula panjenengan sedaya. Allah mangertosi bilih kula panjenengan sedaya kathah kekurangan, kathah kekhilafan. Pramila menika wonten ing wulan Ramadan menika Allah ngersakaken supados kula panjenengan sedaya DP dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika ngibadah wonten ing siangipun, ngibadah wonten ing dalunipun supados pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Kados ngendikanipun dipun ngendikaken idza jaa ramadhana futihat abwabul jannah wa huliqat abwabun nar wa suffidatus sayatin. Idza jaa Ramadan rikalane teka wulan Ramadan futihat abwabul jannah dibuka lawang-lawang swarga. Dados wonten ing wulan Ramadan menika spesial. Lawang-lawang swarga dipun bikak dening Allah Subhanahu wa taala. Dibukaipun pintu swarga niku
kita anggenipun mlebet kersane gampil. Pramila menika wonten ing wulan Ramadan menika kathah kaum muslimin ingkang enteng anggenipun nindakaken ibadah. Mboten kados wulan-wulan biasanipun. Anggenipun salat, anggenipun tadarus, anggenipun sedekah, Masya Allah, dengan ringannya kanthi enteng anggenipun nindakaken menika. Ting mriku dipun ngediakan futihat abwabul jannah. Nggih estu kanthi amalan saleh, amal-amal saleh kita menika nyebabaken nggih menika lajeng pintu swarga niku kebuka lebar-lebar. Wa ghuliqat abwabun nar, dan ditutup pintu neraka. Wa sufitatis sayatin, lan ugi setan-setan sami dipun belenggu, sami dipun taleni. Pramila menika monggo kanthi kekuatan kita masing-masing berlomba-lomba fastabikul khairat. Nun sewu umpaminipun keparingan rezeki ingkang kathah, nggih berlomba-lomba dalam menasarufkan hartanya. Umpaminipun gadah tenaga ingkang kathah, saged tadarus, saged nambahi anggenipun zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kanthi menika Gusti Allah badhe maringi pangapunten dhateng kula panjenengan sedaya. Hadirin rahimakumullah. Dados Ramadan menika nggih menika dipun bikak pintu konten swarga, ditutup konten neraka. Lan kanthi menawi kita nindakaken kanthi saestu-estu bilih siam Ramadan menika ndadosaken kula panjenengan sedaya gadah tameng. Dados menawi kula panjenengan sedaya niku gadah tameng wonten musuh niku mboten gampang kalah. Tapi nek mboten gadah tameng niku pramila menikalah kemurahan saking Allah Subhanahu wa taala. Pilih Ramadan menika kesempatan kagem kula panjenengan sedaya bilih kedatangan Ramadan siangipun menawi kita tindakaken imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nggih menika badhe dipun ampuni dosa kula panjenengan sedaya dening Allah Subhanahu wa taala. Ing dalunipun nggih mekaten ugi pikantuk maghfirah saking Allah, man qoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Menika siangipun insyaallah menawi kita tindakaken estu-estu gampil anggenipun pikantuk maghfirah. Napa malih dipun ganepi wonten ing dalu. Insyaallah mekaten ugi. Dados mugi-mugi ibadah kula panjenengan sedaya ing Ramadan menika pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos mangke medal saking bulan Ramadan tetep mboten pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Mbok bilih mekaten atur kawula wonten kirang khilafipun kawula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.